Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Hadratul tarumin, para alim, para ulama, para bapak yai, para pinsepuh wabil khusus dumateng pinanganten kekalih wali saksi lan para hadirin ingkang minulya. Sumangga langkung rumiyin wonten sematan menika kita manjataken rasa puja dalasan puji syukur alhamdulillah dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala dene punapa wonten sematan menika kula pansami tasih dipun paringi kesehatan kenikmatan sehingga wonten sematan menika kula pansami saged silaturahim saged ngantaraken acara akad nikah wonten majelis menika kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidina Muhammad. Mugi-mugi sholawat dalah salam kunjuk dumateng jan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun sumangga prosesi akad nikah wonten sematan menika kita awiti kita bikak sesarengan kanthi waosan Al-Qur'an. Ala hadiniyah as-solihah wa kullu niyatin al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi-mugi kanthi waosan al-Fatihah kula wau saged beto lancaripun acara wonten sematan menika. Salajengipun monggo kita sesarengan maos istighfar ugi syahadat mugi-mugi angin kita melaksanakan akad nikah wonten sematan menika tansah dipun ridhani Allah Subhanahu wa taala. Sedanten mawon sumangga kawula dherekaken bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun nyuwun sewu dumateng para hadirin bilih Bapak Rusno wonten sematan menika selaku wali nikah kala wau sampun pasrah utawi taukil wali dumateng kawula. Salajengipun menika badhe kula laksanakaken amanatipun Bapak Rusno kagem akad nikah. Dumateng pinanganten kalih Mas Webi kalian Mbak Safira wonten sematan menika panjenengan badhe nglaksanaken akad nikah monggo anggenipun nikah wonten sematan menika panjenengan niati malih kanthi niatan ingkang sae niat ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala lan nindakaken sunnah Rasul. Monggo niatan ingkang sae kala wau panjenengan ikraraken malih kanthi maos basmalah. Monggo bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Mayyidillahu fala mudilla lahu wa mudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati wa man sunnati falaysa minni. Amma ba'du usikum wa nafsi bi taqwallah. Uzawijuka alama amrullahu ta'ala bihi min imsaki bima'rufin aw tasrihim bi'ihsan. Ya akhi Febi Ikmal Rahmatullah bin Suparni angkah tuka wazawajtuka mahtubataka Safiratuwi Anggita binta Rusno mauliyata abiha allati wakkalani bimahri khamsati asrota nuktah ihda wa arba'ati ajromin minad dahab wal fulus milyunani wa sab'i mi'ati alfi rubiyatin halan. Saudara Febi Ikmal Rahmatullah bin Suparni, saya nikahkan dan saya kawinkan
engkau dengan Safira Dwi Anggita binti Bapak Rusno yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin perhiasan emas 15,41 gram dan uang Rp2.700.000 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Safira Dwi Anggita binti Bapak Rusno dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidul awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala ashabi Rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan hamdan katsiran majidah. Ya Rabbana lakal hamdu ya bang rijal sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunna bi jami' awal afat wa jamil hajat wa tudaru jami' sayiat wa narfa'u darajat min jamil khairat wa abadal mamat. Allahumma alif bainahuma kama labta sayyidina Adam wa Hawa. Alif bainahuma kama labta sayyidina Yusuf wa Zulaikha. Alif bainahuma kama labta sayyidina Muhammadin wa Khadijah al-Kubra. Alif bainahuma kama labdin bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, say, say. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Ugi ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Nuwun kala nuwun dumateng para pepunden sesepuh, para aji sepuh ingkang satuhu pono ing panawas miwah lebda ing pitutur, ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Para pengemban pangembating praja, para satiraning nagari, minangka pandam-pandaming para kamula dasih. Bapak Haji, Ibu Hajah, para alim ulama ingkang rinten dalu
tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring berbudi. Para baraya wirawiyata ingkang marsudi ing reh kridaning budaya meyang karya. Para punakarya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma. Mewa para kadang sutresna muda werda ingkang pantes sinudarsana. Punapa dene para tamu kakung Sumawana putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Gawistara saking katebian Surya pasuryaning Sri Atmaja pinangtemanten putri njenenge Kasden Roro Ayu Safira Dwi Anggita. Ana ganda anambar arum katyobing samirana manda gongso. Gawistara jenggaring Sri Atmaja pinantemanten putri Mejil saking Tepas Wangi. Tepas mengkuwerdi papan wangi wus hangarani ateges Mejil saking Panti Busana humara sowan wonten ngarsaning prayagung tamu sadaya lenggah ing sasana kursi rinengga. Sri Atmaja pinangtemanten putri Hangagem Busana ingkang sarwa retna. Hangemba busananing garwanata katon pating galebyar pating panclorot. Lamun kasarusunaring pandom kurung ingkang hangrengani wisma pawiwahan. Endah edening busana hamimwi gandes luwesalah bawane. Sri Atmaja pinantemanten putri Hangagem Puspita rinunce ing ukelira sinampiraken wonten ing pamidangan kanan. Lamun katiubing samirana manda gongso gandane hagebeki wisma pawiwahan. Weling tansah kasuwentening keluarga berkapan jodoh apangestu puri manggil lapeng upacara panggih sinongso rahmatipun Gusti lulus raharja kalis ing sakara-kara. Bagi lumantar Eka Jaya Pro Audio semoga kamas. Sela Putri Audio, makasih. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika
Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaik Asraqal badru alaina Fatafat minhul buduru Asraqal badru alaina Fatafat minhul buduru Misla husnik mara'aina Qadu ya wajah sururi Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaik Lenggah plek ya matur sembah nuwun Mengga adicara samangke kalajengaken adicara krobongan ingkang setunggal adicara sungkem amila samangke genjuk Tatang Aldi Moa ingkang mijil saking Lego Wetan Kota Ngawi Jawi Wetan Hadiningrat ngaturaken matur sembah nuwun Kang Mas Kadang Juru Pita Swara ugi samangke sumangga ketawang Ibu Pertiwi kalajengaken monggo Ibu genjuk panjenenganipun Ibu Tata Rias Temanten Tatang Aldi Moa ingkang mijil saking leladan Lego Wetan Kota Ngawi Jawi Wetan Hadiningrat sumangga samangke temanten kaderekno anggenyo nindakaken adicara sungkem Kawistara Sirat Mojo Pinang temanten putri Kastian Roro Ayu Safiradwi Anggita Wejengkar saking Sasono Palenggahan Anglarap angap yantara sowan kenjuk Roko Mas Bagus Febi Iqmal Romatullah putra panjenenganipun Bapak Suparni Ibu Zainab mijil saking Padukuhan Tenggang ngrupit jenangan Ponorogo
Sabagi sirat mojo pinantepanten kakung jengkar sawetawis saking sasono palenggahan. Anganti ingkang garwa anglarap angabiyam turu marang para pinundi Esdining penggalih muhung sumedya sumungkem anguswa pepadaning dening Rama Ibu Sigra tumungkul amarugyaya konjen ing Bantala wadanane pinanganten sarimbit tanggeping asta sumembah ing jengkukanan sinartan endinging cipta rumaso ing sanubari anyanyandang rumentahing pangastawa saking Rama Ibu Liris nendal mayang jroning gale dupi ingkang ing uswa pepadanira dening putra sumedaring wardaya tan bangkit sinayutan sakaya-kaya ingelus-elus pamidhangane pinanganten putri wenewir wewer kemane kebak ing asih sutresna kusa namping sehing ingkang Rama Ibu sanalika pinanganten angles kekes kadya linulusan bebayune paripurna adicara sungkem kalajengaken adicara kacar kujur
Pinanganten kakung wejengkar saking sasana palenggahan ngasta tilam lampus ingkang isinipun arta receh dipun campuri uwos kaliyan ketos. Lajeng kasuntak wonten ing pangkonipun ingkang istri. Lajeng ingkang istri nadai mawi sindur utawi slendang. Pralambang jajibanipun Tiyang Kakung wajib tanggung jawab dumateng rabinipun. Gunakaya wahing pakertinipun Tiyang Kakung kedah kapasrahaken dumateng ingkang istri. Semanten ugi ingkang istri gadah tanggal jawab nyekap-nyekapaken Gunakaya ingkang sampun katampi dening kakungipun. Panjenenganipun Ibu Sri Handayani sampun nampi wujuding kacar kucur manggah adicara sakmangke kalajengaken nyenengke adicara dahar gembul bujana ugi kawastanan adicara dulangan. Amila samangke sumangga kenjuk Ibu Tata Rias Tatang Aldimua ingkang mijil saking Lego Wetan Kota Ngawi. Samangke sumangga temanten kaderekna matur sembah nuwun Kang Mas. Sagungging para tamu kakung Semawana Putri Tuhu Senong Songging Karahayon. Sebisa malih sumangga samangke kasekecana jegatiko sadaya anggenyo pinarak lenggah ngantos paripunaning pamrasaja. Ewadene adicara pamrasaja keluarga panjenenganipun Bapak Rusno Ibu Sri Handayani wonten ing Padukuhan Coper Purwosari Babatan Ponorogo. Anggenipun anepi tamaning asmang rakit Sekar Cepaka Mulya Habibah Sudamargi Yosiwi. Nyuringi putra putri ingkang kaparaprara ayu Safira Dwi Anggita ingkang sampun kaparinanggung dening Satria Muda Atmojo. Panjenenganipun Bapak Suparni Ibu Zainab mijil saking Padukuhan Tenggang Ngurupit Jenengan Ponorogo. Nyuringi Kastan Bagus Febi Ikmal Rahmatullah kanthi rahayu widodo lir bayanir ing sambikala. Ingkang salajengipun ngadeg kala wonten ngarsa jekantika sadaya kanthi sigreg susila hanuraga awrat ngemandhawuh saking panjenenganipun ingkang hampeng kugati pinidados dening pangandiwara pahargyan wonten ing siang enjang punika. Wontene tumapak adicara ingkang setunggal pambuka sangyane para tamu Ewesana sumangga paman prasaja ing ari kalagan punika kita awiti kita pikak sesarengan kanthi maos umul kitab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Saya bagi panduan kanthi waosan Al-Fatihah jenenge sadaya mugi nambah nusrono gayeng ugi rancaking adicara tumapak adicara salajengipun njenenggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim boten disamangke badhe kawas dening Adimas Rama Pradita kunjuk dumateng panjenenganipun sasana miwah swasana katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi
خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون صدق الله العظيم والعفو منكم ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Kekes jerining wardiyo anggen kita midhanget dawuh-dawuh saking ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ing pamapak wonten kitab suci Al-Qur'an Karim mugia
Ika sampun kawas dening Roko Mas Arama Pradita mugi tansah beto barokah sepindah dupati kamaos kapingali dumateng temanten sarimbit lan lumeberipun dumateng kita sadaya amin ya rabbal alamin. Sagungging para tamu tumapa adicara salajengipun jenenggih barokah doa wadene samangke imam kenjuk dumateng panjenenganipun Bapak Mudin dumateng panjenenganipun sasana miwah swasana katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala ashabi Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan hamdan yukafi wajidah ya rabbana lakal hamdu ya ba'du jalus sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunabin jami'a wal afat wa taqjam bil hajat wa tudar jami' sayyiat wa tarfa'na ala darajat min jamil harati wa badal mamat. Allahumma alif bainahuma kama alafta sayyidina Adam wa Hawa. Alif bainahuma kama alafta sayyidina Muhammadin qadadil kubra. Alif bainahuma kama alabdin birahmatika arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sagungging para tamu kanthi punanding barokah doa papan para sojo ing ari kalih berikut paripurna adicara kalajengaken njenengan dawuh pangandikan atur pasrah temanten kakung ingkang samangke kunjuk dhumateng panjenenganipun sesulih sarira Bapak Suparni Ibu Zainab dalasan keluarga ingkang penjil saking padukuhan tenggang ngrupit njenengan dhumateng panjenenganipun sasana miwah swasana katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Para sesepuh pinisepuh miyawaji sepuh sampun kepareng pono ing pamawas miwalebda ing pitutur ingkang sadhu bagya mulya pantes lamun ta sinudarasa ning reh kawicaksananipun. Mirunggan kunjuk dumateng Bari Agung kadang jenaket saking ingkang habegagati ingkang kawistara lebdeng tata krami nunggih marwakangi atur sumangga sakalangkung rumiyin kawula handherek wonten sawingking panjenengan sedaya monggo sareng-sareng ngaturaken puji dalah puji syukur rasmatun nuwun kunjuk dumateng asanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kang sampun kepareng paring mapinten-pinten rahmat, taufik hidayah, inayah saha maunahipun dumateng kita sedaya. Sing ngrikan menika kula dalah penyasami saged pakempal wonten menika majelis jemukipun kagi saha nini pinanganten kanthi kawontenan sehat wal afiyah wilujeng boten manggih aral setunggal punapa. Amin Allahumma amin. Boten kata lumpen, sholawat sarta salam mugi tetep kahaturaken kunjuk dumateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang saestu minangka suri teladan kita sambi, uswatun hasanah tumrap kula dalah panjenengan sambi. Ing panganggah mugi kula dalah penyasami tansah pikantuk syafaat utawi pitulunganipun min hadza ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Sagung milenggah kakung Sumawana Putri mugi tansah winanting sukolan pasuki cadung duka mawan tuantu kawula kumawani ngadeg jejer hangempil kamardikan panjenengan sedaya ing saweke wala lenggah satata
wonten ing sasana palingan kanthi mardika nun inggih awrat amun didhawuh timbalanipun panjenenganipun Bapak Suparni Sarimbit ingkang ibu mewah putra keluarga. Sanajan to ing ngrikan menika panjenenganipun saged sowan ngabiyantara wonten ngaso jengan tika sami hananging awis saking bombong bebek biro ing penggalih bingaing manah nampi kanugrahaning tanpa pepindhan agengipun bebasan kajugrukan Kirosari kabenan sekantel madu. Pramila panjenenganipun tan kawi matur kiambak kunjuk dumateng jengan tika sami mirunggan kunjuk dumateng kadang besan nunggipun Bapak Rosno Sarimbit Ibu. Pramila kawula tinimbalan sepindah minangka taling atur ingkang angka kalih minangka silih satiranipun. Angga sepisan kula ngaturaken matur ageng panuwun den menapa marak sowan kawula sakadang wonten parepatan agung ing ngrikan menika sampun katampi kanthi sae kupaharuh menggawe bodho mateng pasugatan. Namung emanipun kawula ing mriki boten saged caos piwales menapa-menapa. Namung saged nderek dedonga mugi-mugi menapa ing sampun kabaringaken dumateng kawula sakadang estu-estu tinampi kalian Gusti ingkang Maha Suci tinrimah kalian Gusti ingkang mirah tinampa kalian Gusti ingkang Maha Kawasa minangka amal kesanipun ingkang hamba gegadi. Namung nderek donga mugi-mugi saged tinampi ingkang sae amal salehipun kairingan doa jazakumullah khairan jaza pikantuk lintu ingkang satraju. Anging saderengipun lumantar kawula panjenenganipun Bapak Suparni Sarimbit ngaturaken salam takzimipun mugi kepareng katur kunjuk dumateng kadang besan mewah putra keluarga nun nggihipun Bapak Rosno Sarimbit ingkang ibu kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun marak sowan kawula ngabiyantara wonten ngaso dengan tika sami kawula tinanggenah kapurih masrahaken wontenipun Sri Atmaja punang pinanganten kakung nunggih Mas Febi. Pramila kaloturaken sawetahipun jalaran menapa anak kula lanang ngaten kawistara sampun akhir diwasa. Hananging babagan panggulon taksih kirang sanget ing sampurna. Pramila bilih mangke cemondhok wonten dalem mriki ugi kawula aturaken sawetahipun masih borong handika paring wewarah sesorah panggulentah mewah tarbiyah murih risang pinanganten Sarimbit mrikinipun pinanganten kakung anggenipun lumpet mring alaming madya ngebya mring samudraning bebrian agung. Muga enggal manggih keluarga ingkang bagya mulya ayem tentrem guyub rukun manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Ugi tan katalumpen kanthi panjurung donga supangit panjenengan sami mugi-mugi risang pinanganten Sarimbit enggal kaparingan talining katresnan ingkang sejati ingkang arupi pracima ingkang bangkit ing tata jalma kaprah winastan momongan menawi kakung dados putra ingkang saleh menawi putri dados putri ingkang salihah ingkang satu bekti marang Gusti lan panutane bekti marang roh ibu lan para pinesepe murakabi dumateng berbahan agung piguna tumrap nusa bangsa negari utaminipun dumateng agaminipun amin Allahumma amin. Wondene salajengipun kala wau kula ugi nampi amanah sakipun Bapak Suparni Sarimbit pepilih mangke sawetawis Sri Atmaja penang pinanganten kekalih pondok wonten dalem mriki insyaallah benjang dinten Kamis Pahing Surya kaping kalih Surya kaping kalih wulan Oktober warasa 2000 selangkung wantawis tabuh 8 enjang Sri Atmaja penang pinanten kekalih mugi kaderekaken saking dalem mriki tumuju wonten dalem ngepos tenggang ngrupit jenengan Ponorogo wonten dalempun Bapak Suparni dipun derekaken Rama Ibu tangga tepalih kadang mitra ingkang sak murwatipun mugi Gusti Allah angridani amin. Salajengipun bepilih kemawon sawetawis dangu anggen kula nderek-nderek mangayu bagya wontenipun hadicara jemuk kaki pinanganten ing ngrikan menika mesti kewala kathah kekirangan kekilapan ing samudaya saking kadang-kadang pengiring penganten pramila lumantar kawula cadhong duka mugi jengan tika sami
mirunggan kunjuk penyelipun ingkang hamegogati mugia kepareng hanglunturaken sih samudra pangaksami. Pungkasi atur mbok pilih mangki adicara sampun kepareng paripurna kawula sakadeng kepareng nyuwun pamit lengser saking dalem mriki namung kewala ingkang kawula suwun panjurung donga supangestu panjenengan sami mugi-mugi sakwangsul kawula sakadang saking dalem mriki tansah manggih sehat walafiat wilujeng sehingga saged pinanggih malih kalian keluarga soang-soang. Kan kantun kawula sakadang ugi nderek ndedongak mugi-mugi panjenenganipun Bapak Resna ugi minipun Bapak Suparni anggenipun nindakaken darmaning werda saperangan tepi darmaning sepuh nuninggih wiwaha putra Mahargya Siwi bandul bojo krama ngentas pitus kang putra kekalih mugia tansah manggih kalujengan jumbuh ingkang sarwa ginayuh sembada ingkang sarwa sinedya kang kaesti bisa dadi kang jinangkah bisa ketunggah sehingga akhiripun putra temanten kalih enggal tekeng gising samudra gegayanipun nuninggih manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah rahmah wal barokah amin Allahumma amin. Mbok pilih mekaten saking pribadi kawula mbok pilih purwa madya hingga usaha ingkang kula matur wonten kekereng samudayanipun ugi nyun pangapunten akhiripun barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toto titis wijang menjadi pantiko sehingga mboten dikang karempit. Adicara kalajengaken atur mangayu bagya raharja yuwana kalajengaken atur panampi eka samangki badhipun sesuriti panjenenganipun Bapak Utama dumateng panjenenganipun sasana miwah swasana katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdanillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Rahayu saha sewilasaning Gusti kang maha welas maha wasih winantu sagunging karaharjan kabegjan kawiljengan mugi tansah kajiwa kasarira dening sagung para tamu. Nuwun kawula nuwun wonten ngarsanipun para pepunden sepuh aji sepuh ingkang satuhu dahak kinabekten hadratul kiram para alim para bapak kiai ibu nyai bapak haji ibu hajah ingkang tansah tinepa palupi ing dalem dawuh pangandikan saha tumindakipun. Para bapak ibu sagung para tamu ingkang tansah sinugra sagunging pakurmatan mliginipun panjenenganipun pepunden kula Bapak Suparni sarimbit Ibu Zainab dalasan sedaya pangombyonging Sri Atmajapahit ngaten kakung ingkang saking tenggang ngrupit ingkang tansah sinugra ing agrami kanthi linambaran pepayung budi rahayu keparenga kawula matur wonten ngarsa panjenengan sami lan mbok pilih anggenipun kawula matur wonten ngarsa panjenengan sami aminangkani sulih sarira saking panjenenganipun pepunden kula Bapak Resna wonten cawuh kisruh ing parama sastra miwah subasita ingkang sing lar ing reh tata krama kepareng kawula nyuwun lumuntur ing samudra pangaksami dumaten handika sami. Nuwun sagung para tamu pinangka purwarkaning akur keparenga kawula matur aminangkani saking pepunden kula Bapak Resna anenggih ingkang sepindah kepareng ngaturaken ahlan wa sahlan bi khudurikum sugeng pepanggihan sugeng pinarak lenggah kanthi mardu merdikane manah sinambi wawan pangandikan kalian kadang kadian pamong mitra kanan kering ngantos mangke sak paripurnanipun pahargyan ingkang angka kalih ngaturaken sewu agunging rasa panarima dene menapa panjenengan sami kanthi lila legawaning manah sampun kasdu
angrawuhi menapa ingkang dados pamundhutipun ingkang hamengku gati pemundhen kula Bobo Resna Saribit Ibu Sri Handayani. Saperlu panjenengan sami karawuhaken kasuni doa pangestunipun anggenipun ndhaupaken ingkang putra putri nggih menika Nimas Ayu Syafira utawi Mbak Anggi ingkang sampun kalampah kanthi rahayu wonten ing wekdal siang punika pramila saking sedaya keikhlasan panjenengan ridho panjenengan mugi-mugi tinulis wonten ngarsaning pangayunaning Gusti Kang Maha Agung cinateta pinangka amal kesaenan amal soleh panjenengan sami pikantuk piwales ingkang sakmurwadipun Allahumma amin. Ingkang salajengipun diagung pangaksuma mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sami anggenipun caos pakurmatan wonten kirang trep menggah trap silaning pangrengkuh minggahipun dumateng budaya samudayanipun mawantu-wantu Bobo Resna Sarimbit Ibu Sedaya Kluwangsa nyuwun lumunturing samudra pangaksami ugi boten katalumpen ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para kadang kadehan para pamong mitra tanggi tebalih utaminipun ugi dumateng kadang-kadang muda tumaruna ingkang sampun caos sabiyantu kagem kaleksananipun pahargyan ingkang kagelar dening panjenenganipun Bobo Resna wonten kalenggan siang punika. Mugi-mugi sedaya amal panjenengan tansah dados amal ingkang sae ingkang tundhonipun dados pangantep-antep timbangan amal benjang wonten ing akhirat. Allahumma amin. Bapak Ibu sagung para tamu wonten kalenggan siang menika ugi kawula ingkang piniji dening panjenenganipun Bobo Resna Sarimbit Ibu Kinen Hanampi ugi ngaturaken pangayu bagya saking krawuhan panjenengan sami lan wonten ing mriki ugi kawula ingkang pinaringan purba wasisa pramila kepareng kawula ananggapi menapa ingkang sampun kaaturaken dening panjenenganipun sesulih kadang besan Bapak Suparni ingkang kala wau sampun gamblang tarwaca ngaturaken menggah wigatos sing rawuh wonten madyaning pahargyan siang punika. Raing pramila ingkang sepindah kala wau ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng Bobo Resna ugi sedaya keluarga wonten ing mriki kawula ingkang tinanggenah anampi salamipun kepareng kawula wangsuli kawula tampi kanthi legalaning manah lan mugi-mugi sedaya pasederekan ingkang sinambung antawisipun keluarga Bobo Suparni kalian Bobo Resna tansah lestari pramila kawula wangsuli salam panjenengan kanthi alaika wa alaikumussalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ingkang salajengipun ngaturaken agunging panuwun saking sedaya pakurmatan sejatosipun pakurmatan ingkang sampun karipta karantam kanthi dangu ananging mbok pilih wonten katempuing gati kados kalenggan siang punika taksih wonten kekirangan samudayanipun lan mugi-mugi kemawon sedaya kekirangan mboten dadosaken penggalih panjenengan sami lan saya nambahi rumaketing pasederekan antawisipun keluarga Bobo Resna kalian keluarga Bobo Suparni. Wonten salajengipun wigatos sing sowan kala wau hanenggih hamasrahaken kawontenanipun Sekar Cepaka Mulya saksele awujud pinanganten kakung kapure kadhawuhaken kalian Nimas Ayu Safira pramila wonten kalenggahan siang punika ugi ingkang kawula ingkang piniji pinangka sesulih saking Bobo Resna keparenga kanthi hangegungaken asma dalem Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kawula tampi kawontenanipun pinanganten kakung boten namung kawula nyuwun doa pangestu dumateng sagung para tamu mliginipun dumateng panjenenganipun kadang besan saha pangombyonging pinanganten kakung ingkang saking tenggang ngrupit mugi-mugi
Bapak Ruseno ugi sedaya kluwangsa saged paring panggulawentah dumateng Sriat Maja pinanganten kakung lan ing tembe supadosa dados keluarga ingkang saestu mulya anjayeng bawana sakinah mawaddah warahmah minad dunya hatal akhirah. Allahumma amin. Ananging kosok wangsulipun mbok pilih mangke sak wanci-wanci Sriat Maja pinanganten kakung ugi pinanganten putri cumunduk dumateng ngrupit kasumanggaaken babagan panggulawentah anut catataning bebrayan ingkang rinasuk wontening ngrupit jenengan. Ingkang salajengipun kala wau pepunden kula sesulih saking Bapak Suparni ugi paring pitungkas bilih wontening dinten Kamis katitimangsan tanggal 2 Oktober sinengkalan warsa 2000 selangkung Sriat Maja pinanganten kekalih kapurih nderekaken tindak dumateng dalem rukbit insyaallah mugi-mugi kanthi izinipun Gusti Kang Maha Agung kawula ugi sedaya kluwangsa wonten ing Cober Purwasari mriki saged aminangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Bapak Suparni Sarimbit Ibu lan mugi-mugi tansah manggih rahayu ing mangkinipun saengga kawula saged rawuh saged anuhoni pamundhutipun Bapak Suparni saha sedaya keluarga ingkang wonten ngrupit. Ingkang pungkasan kala wau mbok bilih mangke sak paripurnanipun pahargyan wonten kalenggan siang punika para pepunden kula pangombyong pinganten saking ngrupit badhe nyuwun kundur nyuwun lumengser mboten namung sedaya keluarga Bapak Ruseno sagedipun nderekaken sugeng tindak sugeng kundur ngantos dalemipun sewang-sewang. Mugi kundur panjenengan, jengkar panjenengan saking madyaning pahargyan siang menika ngantos cumundhuk dumateng dalemipun suwang-suwang sak marga-marga tan manggih pringga bayaning margi pinayungan berkah rahmat nikmat saking arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Lan mbok bilih purwa madya usananing gati saking panjenenganipun Bapak Ruseno Sarimbit Ibu saking sampun kawula aturaken pramila duh sangyung para tamu monggo ingkang pungkasan kita meminta dumateng pangayunaning Gusti Kang Maha Agung mugi anggenipun anggebyur madyaning bebrayan anak kula kekalih Nak Mas Febi saha Nimas Ayu Safira tansah manggiya bebrayan ingkang agung lestari anggenipun sami andum katresnan atut runtut reruntungan nganti tumekaning kaki-kaki lan nini kanthi tinangsulan reh damaning palakrama ingkang hawawaton wetahing tresna ingkang suci. Allahumma amin. Lan ingkang pungkasan sadangunipun kawula matur wonten ngarsa panjenengan sami mbok bilih kawula wonten tuna tungkapipun utawi wonten jejer cewekipun atur kula kathah lepat ngawur hangawu gawar lepat ing sedya tebih ing makna sepindah malih kawula nyuwun pangapunten wa khuron wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara kasih kekalajengaken adicara foto keluarga samanggi kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Puguh sekalian keluarga temanten kakung kasuwun jumeneng monggo foto miyos. Monggo Bapak, terima kasih. Langsung dahar nggih. Wis tak liwati sewu ati tak lakoni nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu ning endi pirang taun anggonku goleki seprene durung bisa
Semoga fit. Dengan di kono kuku
biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saikine dadi randha janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku monggo dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saikine dadi randha kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku monggo dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane jodohan selawase andun tresno jodohan selawase
bilang cinta padaku, aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura? Aku suka singkong, kau suka keju. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku dambakan seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku ini anak singkong. Yo, nah baba SP Audio. Sayangnya renek sing joget ya. Gimana? Gak ada yang joget. Gak enak sing sawer. Ayo mas, oh enak. Yo, Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau pilih gengsi, semua serba luar negeri. Manalah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang gadis yang sederhana. Aku ini apa mas? hanya anak singkong. Aku ini anak singkong. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasani ati kang nandang sengiting liya hanya wong aku kowe lampu katresna. Mas wong ayu aja lo ojo seleh katresna tresno kuwi akeh pacoban. Arep tumpaka ngendi katresna iki yen ta aku
tumapa adicara ing Kampung Kasan yaniki panutup saking kalau wonten kelepatan anggen kalau matur kalau tansah nyuwun agunging sih samudra pasami lan sumangga pawan prasaja ing ari kalagan menika tutup sarengan kanthi maos subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wabillahi taufik wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bidadari tak bersayap datang padaku, dikirim Tuhan dalam wujud wajah kamu, dikirim Tuhan dalam wujud diri kamu. Sungguh tenang ku rasa saat bersamamu, sederhana namun indah kau mencintaiku, sederhana namun indah kau mencintaiku. Sampai habis umurku, sampai habis usia, maukah dirimu jadi teman hidupku? Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku?